Halo, sugeng rawuh. Dino iki, ayo bareng-bareng medhah salah siji cerkak Jawa sing wah kebak piwulang banget. Cerita iki ngomongke soal pangarep-arep, pangorbanan, lan apa to sejatine ajine sawijining barang kuwi. Nah, pipakonan sederhana iki sing dadi intine cerita. Jane piro sih rega sing kudu dibayar kanggo mujudake pepikinan sing sepele? Ayo, awake dhewe golek jawabane bareng-bareng liwat lakon uripe tokoh utama ing cerita iki. Oke, ayo langsung diwiwiti wae critane. Saiki awake dhewe bakal kenalan karo tokoh utamane, jenenge Endang. Dheweke iki mahasiswi sing duwe keinginan sing ketoke sepele, tapi jebule gede banget pengaruhe kanggo uripe. Iki lho, Endang, dheweke kuwi mahasiswi, anak mbarep sing tanggung jawabe yo gede. Ceritane bapake wis seda, dadi ibune sing dadi balung punggung keluarga. Nah, Endang iki yo kudu tansah siap rewang-rewang ibune. Ning yo ngono kuwi, ing tengah-tengah kahanan sing pas-pasan lan akeh gawean, tukul siji pepenginan. Dudu bondo donya sing akeh, dudu mung kalung, iya mung kalung. Kepenginan sing ketohe sepele ning suwe-suwe saya gedhe, saya ngambra-ambra, kaya geni ing sekam. Ning yo kuwi, saben Endang njaluk, jawabane ibune mesti padha. Dijanjeni terus. Nduk, ibu arep mundhutke kalung lamun kowe wis kasil ngerampungake kuliahmu. Janji iki ing siji sisi dadi pangarep-arep, ning ing sisi liyane rasane kok dadi alangan sing gedhe banget. Nah, ing kene iki awake dhewe iso ngrasakake perang batine Endang. Siji sisi ana rasa ora sabar lan pepinginan khas cah enom sing kudu ndang nglakon. Ning sisi liyane ana kasunyataan. Kasunyataan yen kahanan ekonomi keluargane kuwi pas-pasan lan prioritas utama ibune kuwi dudu kalung ning pendidikane Endang. Lah, pepenginan sing gedhe banget iki akhire nggawa Endang menyang prapatan dalan sing penting banget. Panggonan ing ngendi watak lan ajining dirine bener-bener diuji. Caci, Endang iki ngadepi rong tantangan moral sing beda. Loro-lorone langsung uji, sepira kuwate atine. Iki ujian sing pertama. Kayane langit krungu sambate Endang. Dumadakan kalung sing dipengeni banget kuwi ana ing ngarep mripate. Walah, kesempatan emas tenan. Ning ono masalah, kalung kuwi dudu duwene. Ing kene iki, atine Endang langsung perang. Pikiran sing pertama, wah, kalung iki bakal dadi duweku. Tapi, langsung kelingan suarane ibune. Ojo pisan-pisan jupuk barang sing dudi duwekmu. Sanajan abot, sanajan atine jerit, dheweke milih dalan sing bener. Keputusan iki sing bentuk watake. Lagi wae, Endang iso ngadeg jejeg saka ujian pertama. Ujian liyane teko. Kayane jagat iki sengaja nguji sepiro kuwate Endang nolak godaan sing luwih gedhe. Coba bayangan sedela, nek sampeyan ana ing posisine Endang, wis cedhak banget karo impiane, carane ketoke gampang lan yo halal. Kira-kira apa sing bakal sampeyan lakoni? Nah, kedadian iki ngawa awake dhewe menyang pucuking cerita. Momen konfrontasi karo ibune, momen sing tegang, lan babar pisan ora dinyanyanyane. Amarga wis ora iso nahan maneh, kanthi tekad sing wis mantep, senajan atine deg-degan, Endang akhire matur marang ibune. Dheweke ngarep-ngarep ibune bakal ngerti lan mesakake. Ning jawabane ibune dudu omongan. Ibune meneng wae, terus ngajak Endang menyang lemari sing dikunci. Wah, suasanane dadi tegang. Lan jelas Endang dadi penasaran. Bareng lemari dibuka, ing jerone ana amplop coklat sing kendel. Jebul isine kabeh duit celengane keluarga. Iki dudu mung tumpukan duit lho ya. Iki kuwi keringet, eluh, pangorbanan lan pangarep-arep sak keluarga kanggo masa depan. Dadi iki intine, ultimatum sing gegirisi banget. Ibune ngomong, gunakno duit iki kanggo tuku kalung sing kok karepke. Nanging, kowe ora perlu mbajutake kuliah. Wah, ibune buka rega sak tenane saka kalung kuwi. Rega sing kudu dibayar dudu duit ning masa depane Endang dhewe. Endang dipeksa milih antarane seneng-seneng saiki, nuruti pepenginan sing iso langsung kelakon, karo
investasi kanggo masa depan. Sesuatu sing ajine ora iso diukur nganggo bondo donya. Nah, ing wektu sing genting kuwi, ing ngarepe pilihan sing paling abot sajroning uripe, Endang njupuk keputusan. Keputusan sing bakal nentokake kabeh lakon uripe besok. Pilihane sing abot wektu semono, akhire ngasilake woh sing legi banget. Karo nangis, Endang balikake duite lan milih nerusake kuliahe. Hasile, 3,5 tahun maneh, dheweke lulus kanthi predikat cum laude. Ora let suwe, dheweke lulus tes lan dadi pegawai negeri. Pengorbanane dibayar nganggo ganjaran sing ajine luwih gedhe adoh tinimbang kalung emas. Akhire, awake dheweke sandelok Endang wis malih dadi wong sing beda. Dheweke duwe rencana. Gaji pertamane arep dienggo tuku kalung sing wis suwe dipengini. Naming saiki dudu mung kanggo dheweke, uga kanggo ibune lan adine. Kalung kuwi saiki wis dudu lambang pepenginan pribadi, ning wis dadi lambang tresna lan rasa matur nuwun kanggo keluargane. Dadi, cerita iki ngajari awake dhewe, kadangkala ganjaran sing paling gedhe kuwi mbutuhake sabar sing paling gedhe. Nah, saiki coba digali. Kalung apa ing urip sampean sing pancen pantes diperjuangke lan dienteni kanthi sabar? Matur nuwun sanget.